Awur we. Loh, lah kowe sapa? Kowe sapa? Aku Antareja. Teka kene ada apa? Bakal nyuwun bali pundhen iku Pandhawa. Ora kula pawar twedel pengerungu yen wektu iki Pandhawa lagi suwita marang guru kang ana Praja Ngastina. Jenenge sapa? Reksi Lumana. Wis tau weruh Lumana apa durung? Durung. Ya aku iki mati jeneng aku. Ayo ya. Hati Kilo, iki wangi kilo. Iki wangi ya, tampan iki. Ayo, tampan iki. Hei, kilo. Tutu menungsa. Kula niki luput napa kok sampean sawat. Aku ora jarak. Jarak kalih mboten niku larane padha mawon. Wadah tutu karepe dhewe. Sampun pinanggih kayan larinipun. Wis. Pertama-tama pinanggih kalian sinten karo Antareja. Bareng Antareja ngerti jeneng kula mono kok kaya kencan karo semayane. Iki sing tak goleki mok blek. Dadi aku ditungkak Antareja aku kelemah. Durung nganti jenggala dicandak sabukku dijunjung. Disabutke nggon padhas karo watu garing. Aduh ya. Bar nyabut kiki aku ditawak ke liyane. Sing nawak ke Antareja ada ke dagangannya. Bareng jeleh tawak ke liyane. Gila diki wangi gila nya tampane ya wut. Uncah kiki tiba elin duur wis enek. Pripun sing ana duur wis nampa. Ceki nyekel gulu dibiabuit ke. Niku Gatotkaca. Gatotkaca. Inggih. Wabut ya aku natap wit trembesi tiba ngletak ki sikile kaya kitiran. Nyampluk iraiku. Wah, ora kajen. Blangkon anyar-anyar. Sampluk i sikil. Monggo separo pitu setengah iki. Gue keset sikile Gatotkaca. Rampung aku terus dibabet ke antara Joni Bani seliramu mau. Nyelok kedang atas-atas mah tutup karo pede weh. Amuk suruh merotoh jaya merotoh amuk kirip tenaku. Ayo Gatotkaca ayo nono. Ayo antara jaya nono. Gatotkaca ayo nono. Antara jaya nono. Gatotkaca antara jaya. Gatotkaca. Malah gemujeng niku. Tepan kaya wong senam pagi. Mulake ngisor dhuwur. Dah ngatos-atos. Wis aja kuwatir. Antareja ora semingkir senjata rente dadi bandan kowe. Thank you.
sinam merata, jaya merata. Pada mangsa pada kowe konangan reksi lumana dadi biandan kowe. Ayo kowe. Sepira pangga. Anu pel ku mangdi. Pon ampun kuwatir kula jagani. Eh, lumana? Lumana? Apa? Rantimu isih apa ora? Nek mung selembar ketanggungan, kene tambah ono. Tambah ono. Arep tok gawe apa? Ulatno, pos padakno. Antarja ora bisa medhot rantimu dudu antarja. Senengane kok gawe giris. Isa medhot rantiku tak sembah ider-ideran. Wis, aja kuwat. Wis. Tekan ngapem maning sengkuni. Raupo banyu bening wis padak nonton segitu. Yayi Prabu, kula kamas tak cekel sirahe arep tak tekuk gulune kok terus mrucut saka ngepek-epek njur ilang. Gadah Haji Welut Putih ketinggalipun. Sajake mengkono. Wae lah dalah. Pancen sekti pendhita iki. Prayo klim kados pundi Kakang Mas? Ora kok jeneng pun Kakang Ngepal Katyasan ning Siardi ku ya ora. Yayi. Gandeng iki pendhita kang lagi anyar katem nedeng-nedengi ngumbar marang Kadigdayan. Prayogane ayo pun Kakang karo Siardi golek kekuatan. Sak ora-orane entuk ingkang sebabak lawan begalo mono iki. Monggo kula dherekaken Kakang Mas. Datusan kagiat bapa guru ingkang jemedul saking Bantala. Oh, anakku nger, anakku Prabu Baranjana. Rahayune aku bisa waso kecengker maning mungsuh. Mengsa sinten? Anak Pandhawa jenenge Antarja Gatotkaca bakal mamrih balining Pandhawa. Mongko aku wis pinasaran Prabu Duryudana kinen ngilangi kliliping Korawa yaiku wujude Pandhawa. Waktu iki Pandhawa wis mapan ning Praja Ngastina ibarat kaya iwak kang wis nyemplung wuwu mung kari ngringkes siji maka siji. Inggih. Ning bontose kudu disirnakke luwih dhisik. Sinten bapa? Ora liya mung kajaba siji Kresna loro Semar kuwi botohe para Pandhawa kuwi kudu disirnakke luwih dhisik. Sampun ngantos bapa ing tumandang kula ingkang putra siswa sagah nyirnakaken Nalendra Dwaraka tuwin Kyai Nayantaka. Yen ngono nggih, iki Janaka wis mangkat nyang Dwarawati, kowe wae mangkat to nyang Karang Kedempel. Aku njaluk Semar kudu mok tekake kene ning wis kudu dadi bangke. Sampun kuwatos mangke kula bali mecahi Nayantaka. Wis ndak kutang entuk gawe nggih Baranjana. Niat langeneng kalangiwan aglar pandamuntar ong tinon dari kekoneng surem sorotitan padang ka
sorong lan pacari sari mongso katiko ong himo hanawang hingu jungan colo nan karya wikena ing miwah sining wana sokong tinunung nalika samono Raden Antarja Twinata pringgondani ngunduri saking pabaratan ing pangajap arsa ngupaya mintasraya ingkang imbang kelawan Sang Reksi Lumana. Lebet Raden Hanantaraja wis nyumurupi dhateng kadigdayaning Sang Reksi Lumana. Natkala samono Sang Reksi sigra parintah ingkang putra siswa nalindring timbul taunan Prabu Baranjana. Kinten ngudi marang sirnaning Kinayantaka ingkang piniji sigra mahawan ing dirgantara ing pangajap ing dalem prateng karang kadempel sinigeg ingkang lumawat nengno kang kinucap ing mangke datan kadhi ingkang wonten negari Ndurawati Prabu Sri Bathara Kresna nalindra ingkang tansah nukulake ngraos kesabaran ing
remu-remu yang arek sumunar. Semune hanya semiseng-seming swasana nenggih lengkaing gunung kendeng. Ingkang dahat ngalilo kaliling dinding salju. Sasana kang sarwi miring meh warata warni biru beborean cahya wilis wenes winangun pantes. Sinusul kayu gung kang mangelung jurang. Lenggak-lenggok ilining kaneng toya kumricik suarane rindik kekelempaning toya wekasanan jok ing tebing dadiya grojogan. Dasar pasiten subur limbuh mirah toya. Milasak gadu ing paning ngaki nembongi jeming gegodongan datan kantun sekarang kang ngamon cowarno. Lamun cinondro panyayah gunung hakemul permadani. Lurung-lurung mahayat minggahing gunung. Gatrane winangun talundakan kinacek saben sak jangkah mangambal katingal inggil. Agul-agul watu lintang pinggiri ginapit perbatang malang. Totol huring budaya miyang bebedara jating panembah datan katilar opo to tandani. Saben sak pandeleng wonten bali palereman sinartan sasono manembah marang kang akarya jagat. Katingal payon pinengun tinunda tiga hadek-hadek ingkang sedaya sila perboto. Kukuh bakuh sarta pengkuh gegandengan nora ginggang. Turta ginambar hingukir lungidan. Bongkating soko sinongga humpak gung pinindondas denowo. Dawaning blandar ulung depo dapur nogorojo. Nyonggo pepayon silo cendani gilar-gilar yayah samudro kang ambil abar. Dedep tidem tan wonten ingkang sebowo. Sepining swasana kasembuh mintiring maruta mondo temah bangkit memanggun lereming poncondriyo. Lahing mangke ingkang ngrenggani praja nenggih menika tonalindraning darah Yadawa. Jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Sang Harimurti Padmanaba Kesawa Narayana. Wasudewa Danardana Danawardana ya Prabu Wisnumurti. Ya Prabu Cakrapanu. Nah kalau mangke pinarak wonten ing setinggi lenggah singangsana lelemek permadani. Ingkang kepareng adep nenggi menika to warnane. Kadang nak sanak kapernah kaipe lawan Sang Prabu nenggih satriya saking lisan pura, inggih saking swala bumi, ya saking garba ruci. Kekasih Raden Setyaki, ya Raden Sencaki. Singa mulang jana wesni wiriso wira, tambak yudha yuyudana. Satria Sekti Mandaraguna Prayura Jayeng Palugon. Sawetawis ngabiyantra ngersaning Sang Nata. Dereng antos sang katong imbal pangandikan katungka pratani ing ngraka Nata Mandura Prabu Baladewa. Miyak ingkang sami mara seba sigra minggahing stinggil kadada Prabu Sri Kresna sigra manem brama dhateng pratani ingkang raka.
narebek padaya yuwarenan nira solah ira wingit lerhap seri sang Narapati ong sari sari lerewito tarinu Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa sarawuh paduka ingkang rayi ngaturaken pasegan pono kerami perembagi mawantu kunjuk wonten ngarasanipun paduka Koko Prabu. Ya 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 yi wis tak tampa banget panarimaning pun kakang Siadi paring perembagi marang pun kakang pengestuku tampan ono yayi. Kawula nuwun inggih sanget anggen kawula mundi saengga jimat paripih paring pangestunipun paduka Koko Prabu. Mugi dipun prayogakaken anggen paduka pinarak lelenggan Koko Prabu. Iya, kaya ora kurang prayoga yai. Nadyan kula mboten kantun. Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten ing sahanda pepadanipun Koko Prabu. Adi Mas Setiaki wis tak tompo banget panarimaning pun kakang. Pengestuku tampan nono yodi. Kaulo non sangat ing pamundi kuluh Koko Prabu. Katingal semengko pangawak bojro. Rawuhipun Koko Prabu wonten negari Ndurawati. Keparengo ingkang rayi nyuwun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi. Semengkaning pun kakang tumuli gak kepingin cerita. Ono ngeresaning Siadi. Nalika semono pun kakang tompo nawala saka praja Ngastina ingkang den tampas mani dening Yayi Prabu Duryudana. Surasaning nawala pun kakang kinen nekseni mungguh manunggaling Pandhawa kelawan Kurawa kang wektu iki wis darbe guru anyar jenenge Reksi Lumana. Lumana darbe pangandika marang para siswa padha duwe penyuwun apa kinen padha matur dewi-dewi. Yayi Prabu Duryudana nyuwun supaya kamulyan kanugrahan kang rinegem bisa turun tumurun. Yayi Punta Dewa nyuwun wedharing pustaka kelima sada. Wargodara nyuwun wedharing sastra jindra. Yayi Janaka nyuwun wedharing kawursangan paraning dumadi. Kabeh padha disaguhi nanging kanthi penjaluk supaya Pandhawa kelawan Kurawa rukun manunggal dadi sawiji lelakon kang kepungkur raja nganti dibaleni meneh. Menika mujudaken pandhita ingkang sae katitik saged ngrukunaken Pandhawa kaliyan Kurawa. Yen wis gelem rukun Bratayuda aja nganti diarep-arep. Timbuling Bratayuda badhe mahanani risaing sedaya para kawula. Wah, menika pandhita ingkang ngutami sanget. Karana wonten pandhita ingkang boten remen dumados ing Bratayuda.
Aja nganti Bratayuda kuwi dadi syarate Ngamarta lawan Ngastina kudu didadekke nunggah sak laladan. Yen wis dadi siji sing dadi ratu aja Yayi Punta, aja Yayi Duryudana nanging Lumana dhewe sing bakal nyekel kendhalining praja. Menika pandhita ingkang sae sanget. Karana panjenenganipun purun ngerkaos namung sabab badhe mulyakaken dhateng siswanipun. Gusik Di. Aja siadi nyelani yang durung tutuk sing dadi aturku. Kados pundi? Wose kabeh padha wis nyaguhi marang pamintaning Lumana. Kang wekasan, lah iki sing pun kakang ora rujuk. Lumana nganakake maneliti sebab apa kok biyen-biyene Pandhawa Kurawa ora rukun iki sebab apa? Manut paneliti ning Lumana pancen ana sing dal diurup-urup. Mungguh sapa to kang ambebalui? Ora liya mung kajaba siji Yayi Prabu kaping pindhone Kakang Semar. Mula panjalu ing Lumana. Yayi Prabu lawan Semar mau kudu disirnakake minangka tumbal. Areng pun Kakang krungu tembung tumbal mongko siadi sing bakal nggih tumbal. Merkitek kupinging pun Kakang. Nanging rahayune pun Kakang bisa ngendhaleni marang nafsu ning pun Kakang. Upama ora, weh ana pendhita tak gelandang ana ing pasewakan. Tinimbang pun Kakang nerak ing tata krama, luwih prayoga pun Kakang milar saka ing praja. Tinimbang pun Kakang nerak ing tata krama, luwih prayoga pun Kakang milar saka ing praja. Gegancangan pun Kakang budal saka Ngastina, prapten negara Ndhuwurwati iki. Ingkang wigatine Yayi pun Kakang lilanana. Kurang lega rasane ngati kula mundur bisa kekeset mestakaning Lumana. Koko Prabu piye? Kula suwun Koko Prabu keparenga sampun ngantos nuruti bramaning kakung kang mawa kepanasen awit yen to ngantos Koko Prabu menika mangke. Saestu badhe merjaya dhateng Lumana, tundhonipun malah kirang prayogi. Ingkang menika nyuwun pangapunten kula mboten nglilani menawi Koko Prabu badhe nyirnakaken dhateng Lumana. Waktu iki Yayi Prabu ana sak jroning bebaya sebab diancam dening Lumana. Kula sampun pitados kaliyan purbaning Gusti kang ngakarya jagat. Pedah menapa kula kuwatos dhateng pangancaming ngasanes karana gesang kula sampun sumindhi keparinging Gusti. Apa siadi ora kepareng mesakake marang Yayi Punta Dewa? Yayi Punta dipun mesakaken menika sebab menapa? Karanipun tamung manut marang pakoning Lumana. Manutipun Yayi Punta mboten perlu dipun kuwatosaken karana Yayi Punta ingkang sampun mundi jimat pustaka kalima sada. Soa tiyang ingkang sampun mundi kelima sada raos kuwatos menika mboten wonten karana sampun pitados kalian pangeran. Naminipun kemawon kelima sada saking tembung kalima sada. Kalima menika gangsal sada menika nenem. Ingkang mengkupi kajeng Yayi Punta sugengipun tansah ngrasuk rukun gangsal tuwin rukun nenem. Mila raos kuwatos menika mboten wonten. Upama Yayi Prabu ra mesake Yayi Punta ya mung werka darane kuwi di. Kok beneh lawan adat. Adat sing wis yen werka dara krungu negarane cilik dirasani gedhe arep dibedah kuwi banjur ngamuk. Lah kok Werkudara ya mung manut wae marang pakoning Lumana. Ki Werkudara apa kuwi? Manutipun Nyai Bratasena inggih mboten kenging dipun kuwatosaken. Menapa Koko Prabu mboten kemutan nalika Werkudara swita dhateng Bapa Durna. Dipun ninggahaken Gunung Candramuka inggih nderek, dipun cegoraken samudra inggih mboten suwala. Manut ingkang linambaran watak temen ati suci tumindak jujur menika tansah pinayungan dening Gusti kang karya jagat. Mila mboten perlu Koko Prabu nguwatosaken dhateng pun Werkudara. Pancen tak akoni kok Di. Aku iki tuwa siadi ki enom ning wis tak titeni aku rembugan karo kowe kok menang iki gek kapan. Menika mboten perkawis kawon tuwin mimpang kula namung ngemutaken dhateng Koko Prabu. Selawase Baladewa ora bakal bisa eling yen isih nyumurupi marang raine Lumana kuwi. Menawi Koko Prabu menika kepareng
enget dateng sabdaning pini sepuh kula kinten badhe saged ngendhaleni dateng hawa nafsunipun Koko Prabu. Piye? Menawi mimpang kalian manungsa menika namung limrah. Ingkang sinebat mimpang sejatos menika menawi sampun saged menang kalian nafsunipun piyambak menika mujudaken menang ingkang sejati. Mila Koko Prabu kula namung ngemutaken paduka menika saya sepuh. Saya mindhak yuswa keparenga radiantal sawetawis penggalih paduka sampun ngantos kumrangsang temah kemrungsung angrangsang dhateng ingkang dereng kinanten menika mangki lepat. Pancen jenenge sabar ki angel. Sing jeneng sabar ki angel. Malah mayar tunggal ditimbang sabar. Ning ora kok jeneng pun kakang kebunuh sugudel ning gegandengan pun kakang kuwi nyatane yo durung bisa ngendhaleni marang bab hawa kuwi mau. Mula supaya sabar iki prayogane priye? Menika gampil kemawon. Priye? Bodhonipun wonten swanten sampun ngantos kapireng, wonten rerupen sampun ngantos dipun pirsani langkung rumiyin. Ujiping manah namung kepengin ngenepaken penggalih mangki rak badhe lerekipun anjuk dhateng kesabaran. Pun kakang yen ngadep siadi bisa sabar, ning wis metu njaba kena hawa njaba mbuh dadine. Menawi ngaten langkung prayogi Koko Prabu keparang lara sawetawis wonten ing praja Ndhiwarawati. Mengko no yai, nuni ninggi. Menawi Koko Prabu kersa lara sawetawis mangke Koko Prabu badhe nguwuningani dhateng kawontenan ingkang badhe dumados ing negari Ndhiwarawati ngriki. Tandang Sri Baladewa nanggalanira pinasti mungguing swandana. Mulat wil pancatnya Yai Harjuna ingkang sowan marang praja Ndhiwarawati. Janaka padha reharja sowan mudi. Kula nuwun inggih dhateng kapundi paring prembagenipun Koko Prabu sungkem kula mugi kunjuk. Yai Partawa sendak tampa, paman Sengkuni sami reharja. Nyuwun inggih sinuwun dhateng kapundi paring prembagi paduka sungkem kula kunjuk. Paman Sengkuni sampun kula tampi. Warkudara prayogakno yadi. Iya, kaya ora kurang kepenak nggon ngadep jlitheng Kresna kakangku. Koko Prabu mboten bagekaken Janaka. Ora. Aku arep ajar sabar. Ana swara ora arep tak rungokke, ana rupa ora arep tak dulu. Aku arep ajar karo sabar. Karya kagiat sowaning siadi ana wigati apa yai? Kaparenga matur wonten ngersanipun Koko Prabu. Sowanipun ingkang rayi trang kautus Bapa Guru Reksi Lumana.
Koko Prabu wekdal mangke tinimbalan sowan dhateng Praja Ngastina. Lho. Mengko dhisik. Pon Kakang tinimbalan Reksi Lumana. Lho nggih. Apa wis pener lan wis bener? Lumana kok nimbali pon Kakang. Sepisan pon Kakang durung tau weruh Lumana kuwi kaya apa? Kaping pindho pon Kakang durung tau wanuh karo sing jenenge Lumana. Kaping telu pun Kakang ora rumangsa ke bawah keperintah kalawan Lumana. Kaping pati sing butuh kuwi Lumana apa Kresna? Lamun ingkang butuh kuwi Lumana, Lumana kon teko kene, yen sing butuh pun Kakang bakal ngadepi marang Lumana. Kula minangka wakilipun Sang Reksi Lumana, aku ora nampa wakilan. Ditata sing apik. Satriya kondang kuncara mung gelem dadi wakilan. Koko Prabu keparenga kendel mangke mindak mboten saged sabar. Iya. Anggrek nyebut Lumana kok wah. Mungkuk-mungkuk aku. Menawi ngaten Koko Prabu sampun tiga kalian Pandhawa. Lho. Kok si Adimatripun Kakang tiga marang Pandhawa kuwi dasare apa? Wekdal mangke Pandhawa sampun meguru dhateng Reksi Lumana. Perkara Pandhawa meguru marang Lumana kuwi dudu butuh kuning butuhe Pandhawa dhewe. Meguru ya karepmu ora ya karepmu wong kuwi urusane dhewe. Lajeng wonten pundi tanggel jawab paduka dhumateng Pandhawa? Aku duwe tanggung jawab apa? Jagat sampun nekseni menawi Pandhawa kalian Koko Prabu menika ibaratipun kados kereta jaran kalian kusir. Kereta jarane sapa kusire sapa? Kereta jaranipun Pandhawa kusiripun Koko Prabu. Apa wis lahir batin ngaku kusir karo aku? Nuwun inggih sampun. Yen mengkono mara coba saiki pikiran lan itungen. Ing ngatasé kereta jaran lunga kok ora terang saka kusir kuwi sing ngluput kereta jarane apa kusire? Wis kuwi pikiran. Mongko adat sing wis lamun kereta sak jaran lunga tanpa kusir kuwi cepak bebayane sedhithik keselamatane. Mesti kuwi, mesti. Kereta tarik jaran tanpa kusir, oh, cegur jurang kuwi. Parengo kendel kemawon Koko Prabu. Wah. Angel sabar iki. Janaka pun Kakang iku gumun setahun jembleng serendeng lamun nyumurupi marang kahananing Siadi. Kok banget oleh Siadi Swita marang Lumana ki gek sing digorokke ki apane? Pun Kakang midanget Yayi Janaka bakal nggayuh kawruh kasampurnan. Lah apa kira-kira ngamarta ki kurang wong pinter? Kurang pinter apa yang ngabiyasa? Ra wis ana pilihane dhewe-dhewe. Yang kepingin bakal ngudi marang kawruh batin meguru yang Perembahan Abiyoso. Kepingin gayuh marang kasanti sang olah yang gegaman meguru marang Koko Prabu Baladewa. Dirungokke kuwi. Nek olah godo meguru Baladewa. Kawas kitan meguru Yayi Prabu Ndarapati. Nomor Setiaki lho, dhewe-dhewe nggone. Kowe ora tau. Mbok menawa. Lan maneh Yayi Janaka ora wis duwe Kakang Semar. Kakang Semar kae wong pinter. Kawruh apa wae duwe. Ngelmu apa wae bangkit. Ning wangune Siadi nyepalekke marang Kakang Semar dumeh dheweke iki mung wong cilik. Lah kowe apa ora kleru di kok nyepalekke wong cilik? Rak wis ana to pangandikaning para winasis kepingin awet dadi wong pangkat, kepingin awet dadi wong luhur kuwi kerep ana nyedhaki wong cilik. Nanging kena ngopo kok Siadi wangune nyepelekke marang adike Kakang Semar? Tekan Werkudara barang kuwi di. Negara dijaluk kok kuwi tanpa duwe greget ingkang gumregah terus gumregut cancut taliwanda kok babar pisan ora. Mbok yo ngelingi jaman Siadi merdikake negara Ngamarta biyen.
Ngamarta merdika kuwi ora kok merdika sing menehi tok kuwi ora nanging tok tebus kanthi banjir marus tok arah kanthi gumlundunging sirah. Bareng wis menu merdika kena ngapa kok dijaluk pendhita murang tata kota ulungke. Ana ngendi sapta margamu? Ana ngendi sumpah perjuritmu? Oh, Werkudara, Werkudara. Aja padha anut lekasing Rayi Puntadewa. Aku ngerti. Yayi Senaparta padha melu meguru sabab wedi marang Yayi Puntadewa nanging sumurupa. Kengroko Ngamarta kuwi pinter kang tanpa guru sekti tanpa aji lupa tegese senjata tawa. Tata lair meguru marang Lumana ning sapa ngerti yen Yayi Punta bakal jajaki tekan ngendi jero cek ilmu ning si Lumana. Ora mung saka landhep dengkul pamikirmu Janaka. Luweh-luweh Lumana duwe tembung bakal ngilangi Bratayuda. Wah, lacet nek wong ayawara. Kuwi jangkaning jagat gelem ora gelem kudu dadi. Marga Bratayuda kuwi ora mung kuwi tok akeh panunggalane terus tawana sing klakon. Gene ya kok si Adi banjur duwe tembung. Bakal nyirnakake marang Bratayuda lumantar saka Lumana kuwi rak kliru yai. Ingkang mangkon Dodi. Aja mok teruske nggone si Adi. Suwita marang Lumana ora kok jeneng pun kakang elek-elek wong golek kawruh kuwi ora. Nanging kabeh kuwi kudu mawa petung lan kudu nganggu waspada yen tanpa iku muka si Adi bakal ngancik marang margane kayuwanan. Tur ngelingana pendhita ki yen pinter ibarate kaya dene sendang kang banyune bening. Sapa kang pengen resik kudu mara nggawa timba. Lah nek Lumana ki ya ora ngono kok. Tah, genane ora Lumana kuwi. Wong sing kepengin resik iki kudu mara nggawa timba. Nek Lumana ki ora kuwi sendang golek timba ngono kok kuwi. Pendhita ki nggone gunung. Keraton ki pujangga. Pendhita kok kluyuran turut kutha nyangking tas. Lagi sadel bukue di aku pendito. Wes golek ngelmu apa? Sasas dari aku duwe. Ruwatan aku duwe, ning pira lho. Piye kuwi? Terus kabeh di aku, le dadake ora aku, dadake ora aku kae. Iya, ketok lagi di aku. Dadake iki mbilung kae dadake. Ketok moto di aku. Ora cocok mungsuhi. Mi tenah iki pendhita apa kuwi? Lagi wandane kaya pincuk ngono kok dhewe meguru. Tanpa duwe wibawa blas. Karepe mulang ning melek. Nyo tak ulang ning semene lho, apa kuwi? Melek do kok ngayun kaya ngono aku suci. Nggo tesbah. Ngulama sing tenang iki ketok pamore. Kiai kere otok gurune. Mbah. Oi men, aku wis anyel pikirku. Ben. Nesu ya tandangi lho, Dik. Padha lanange, Dik. Mitenah wong sak karepe dhewe. Kon gugu sak karepe. Mangke mboten sabar. Sabar sabar ya, Ben. Ciri wanci. Bolo dhewe kon sabari sabar piye? Nun parang kula matur wonten ngersanipun sinuwun. Oh kuwi. Tumuk-tumuk dupak raine. Mangke rumiyin Kakang Prabu kok gedinge manja. Ah, tenan yo. Iki yo balane kuwi. Ku yo kaki tangane kuwi. Kae sing tukang ngetik iki sing ngedolke iki iki. Iki. Sinuwun pareng kula munjuk. Wonten menapa paman? Injih kula menika ngakeni sinuwun menika narindra ingkang wasis micara. Ngemuti bilih sinuwun menika titis Sang Hyang Wisnu. Wisnu menika dewaning banyu, banyu menika penguripan. Menawi penggesangan melampah ajek manjing dados ketentreman tegesipun Sang Hyang Wisnu tukang nentremaken tiyang. Ning kok namung swantenipun tok
mboten ngantos dumugi nyatanipun buktinipun. Paduka kula akenal ndherek ingkang jahil mutakil. Pandhawa Meguru marang Lumana kok dielekke. Saelek-eleke wong Meguru iki tetep apik margi nggayuh kawruh ngudi ngelmi. Namung sareng kula raos jebul wonten underanipun. Oh, upama jahil ya memper. Marga nuwun sewu ambak ratu ya wis kaya kemladean. Nek ora nemplek Pandhawa ora urip. Mula nek nganti Pandhawa kesuwen melu Lumana njur sing ditempleki Ratu Ndarawati mati jeneng aku. Waduh kalah dhisik karo Setyaki. Wah, wis. Pancen wis keder sikilku geter tanganku. Kaya tak jangkah-jangkau. Mau sapa pedi karo sing duwe omah ning malah kalah dhisik aku. Wah, layak to kok Setyaki linggih mepet cagak. Ketoke meneng nglirik bocah iki. Koko Prabu, Bri. Setyaki menika lari keras budi kirang taliti kladuk wani kirang dedugi. Setyaki kumawantun merwasa sengkuning tanpa parentah. Welah dalah. Setyaki, Setyaki, larana Setyaki mandeko Setyaki. Setyaki kula leren iki mara saiki pun Kakang bakal takon Wangsulana. Ih, ndang menapa? Ratu Ndarawati kuwi sapa? Paduka. Ratune aku. Inggih, nawi tasih purun. Lho. Kok nek isih gelem terus? Lah nek ora gelem, iki pilihan malih kok. Ada kaya golek mudin wae gampang men. Yen pancen kuwi ngakoni ratune pun Kakang sing wenang merintah kuwi ratu apa sapa? Iye sinuwun. Pun Kakang. Inggih. Kowe entuk dawuhe sapa? Kowe entuk perintahe sapa kok wani nglegandang Sengkuni? Mboten wonten. Kok tumandang? Kula menika lari sregep. Caca. Bocah sregep kok. Nanging sregepmu kuwi luput. Mboten. Luput? Mboten. Buktekno nek ora luput. Kula buktekaken. Iya. Kula wonten Ndarawati menika dados menapa? Satriyaning praja utawa senopati? Kewajiban kula menapa? Lho. Kowe nguji aku to? Mboten namung kepengin nandhesaken. Senopati kuwi pegaweane ngayomi marang para kawula mbetengi praja ngreksa marang Narendra menika ingkang kula anggih gundelan. Kula menika senopati. Mongko midhanget ratu Gusti kula dipun nina tiyang sanes. Ratune sesembahane pengayomane dina wong liya. Senopati krungu kok mung meneng wae iki senopati cap apa? Cocok kuwi. Kuwi pancen bener ya ngono kuwi Senopati ki ngono kuwi. Ngerti klebating sambuk ngerti marang kahanan kuwi apik banget Setyaki kuwi. Kowe ora luput kowe bener. Ngenggoni oleh dadi Senopati. Kowe rumoso dibelanja negara. Ngerti nyang kewajiban ngelingono nek sing duwe belanja kuwi duwite para kawula mlo tanjakno tumandangmu kuwi bener cocok kuwi bener kuwi. Marga kowe kuwi abdining negara. Krungu ratune dinyek karo wong liya ditandangi. Wis manggon-gon bener.
Aja tak mlopot iki bener kok di, tak mlopot iki piye coba. Nteriku wajiban nggone marang sanggeman ya Setyaki iki kok tak mlopot iki mlopot piye. Wah, Setyaki, Setyaki. Kowe cacate kok ora melu aku Setyaki. Oh, pemelaku tak undaki belanjamu tenan kowe Setyaki. Tenan kowe melu aku tak dadekke tenan kowe. Kok Prabu, piye? Kulo menika badhe ngedem Setyaki kok malah paduka ketingalipun dombani. Lho iki bener kok. Iki bener. Lah nggih, namung sampeyan kula pitaken, Setyaki menika nderek kula menapa nderek Kakang Prabu. Melu kowe nek kuwi aku. Kuwi kancamu rombonganmu aku ora mah. Lah nggih, ingkang merintah menika kula kemawon. Aku ya mung ngelingke kok. Setyaki, kula iya, yen pancen kowe tetepi kewajiban tak akoni. Nanging ngeling ana. Sengkuni kuwi sapa? Tiyang. Lho, pangkate apa? Patih. Patih Ngastina. Inggih. Yen nganti Korawa krungu, pati tok legandang. Korawa nesu apa kowe wani karo Korawa? Wantun. Wani yo. Wani yo. Aja samar wani yo tak dombani. Karo Korawa kok ora wani iki Setyaki apa kuwi? Wis Setyaki dudu togok, wani yo. Setyaki kok jireh. Kalah karo Kernet. Kernet e wani gandoli lawang mlaku kok kowe ora. Ih. Lah iya. Kowe wani karo Korawa memper nanging ngeling ana. Sengkuni teko kene kuwi ora ijen diderekke Nyanyi Janaka lan Werkudara. Yen nganti Werkudara Janaka ngamuk, apa kowe wani? Kepepet tinggi bantun. Wani yo, cekake wani yo. Wis. Kowe cilik ora gedhe mati, matimu mati suci, mati sahid, marko mbilan lan Gustimu. Wani yo. Kowe satriya kok, Di. Ora wani iki ngisini-sini. Waton manggon-nggon bener. Nadan kowe mati ning gandeng gedhe labuhmu, jenengmu isih diuri-uri karo sing urip-urip kuwi. Nek perlu dienggo jeneng dalan. Jalan Setyaki. Yeah. Nek perlu mana digawe reca, reca Setyaki. Wani yo. Wani yo. Kaya ngono kok arep ngaku arep sabar. Asal ora. Ora wano sabar mbok wis. Pola-pola memuti gambar wujute. Ukuran semene regane semene. Ora nggarapi kancane dhewe to. Ya. Yen pancen wis tok andhemi lahir batin, pun kakang ora bakal nggondheli marang Lekasing Siadi, jer Siadi bakal ngreksa marang asmaku. Ya mung pun kakang ora bakal negakake marang Siadi, welingku marang Siadi. Yen Janaka tumandang, kowe dipolo menengo bayi. Kowe dipidono aja nganti males karo Janaka. Menengo bayi. Nganti dipateni pisan kowe aja nganti males. Koko Prabu, piye? Menawi Koko Prabu sampun mboten kersa kula dereki. Kula aturi mejahi wonten mriki kemawon Koko Prabu. Sampun ngantos paduka badhe mejahi kula nabok nyilih tangan. Kula nggih ngrumaosi menawi mboten saged menapa-menapa. Mila sawetahipun kula sumanggaaken Kakang Prabu. Nek ngono iki aku ya melu. Loro-loro atiku. Wis. Terima-terima no Setyaki. Nek kajeke kowe iki melu kakangmu ki ya wis suwe ana kene. Apa-apa mung sarwa manut. Kon ngalor-ngalor, kon ngidul-ngidul. Ewadene kok mung sae jek diunek-unekke. Mula kowe iki nek melu ya kaya wong melu ngono.
aja golek rai dhewe. Engko ndak kowe malah rusak pikirmu, Setyaki. Monggo kowe iki jane ya iso momong karo kakangmu. Kon apa-apa ya wis manut, kon ngene ya ngene. Nganti kowe sok kala mangsa lali kuliahmu. Arga kowe nglabuhi karo kakangmu dene kok ya wis trimak-trimak no, Setyaki. Aku ya ngrumangsane kok. Ketok aku ki ya kakange sedulure tuwane aku ya ngrumangsani luputku. Nabrake montore aku ya wis. Aku ya nglenggono. Wis di aku njaluk pamit. Dateng pundi? Wis, aku arep mulih. Kula menika mboten nyuwun ijo Kakang Prabu. Margi kula ngertos kawontenanipun Kakang Prabu. Leng-leng ramyane.